Bangga-bangga dengkolmu petas kuwi. Wing ngale, Wan. Caleng mau kon berarti rene kene saya kon ngale. Karo telas selesai sik, Bu. Yuk. Nano-nano lek jan kawur. Biasa kok ngene. Jan koyo. Cela. Aku mau caleng ini. Sorry bo, ngetan aji mau suwinannya kok orang tuh jalan. Oh, sorry. Jalan. Udah, udah. Ayo bang, ditraktir bakso. Bakso, bakso. Ayo bang, aku ditraktir bakso. Waduh gajian aku jalan traktir. Gunku sebentar. Nah, betul, betul. Jalan. Itu pering banget. Yuk. Jalan. Udah, udah, apa-apa. Aku malah pakai komputer terus. Apa hari sehat kok? Ya. Lha kok aku ning luar negeri. Aduh, sik dulu. Wah, mantap go internasional iki. Wah, mantap go internasional. Kowe di langsung tak telponke. Aduh, terus mikir. Wah, sing bener kowe, Rul. Beleni he, beleni ojo kok ngos. Wah, sing bener karo ulun. Wah, gue malah nyamplok. Bener ulun ngono. Cek, wong lu dikon kok langsung ngomong polo. Wah, sing bener ulun ngono. Yuk. Tidak lulu saya Pak tekan ning Jepang. Wah, Pak tekan ngono kae, Bu. Lah ngono, Bu. Rebus. Pak Bim. Wis aja ngece. Wis pokoke anggar iki opo? Iki cari gawe sih. Bang Abe. Yuk. Sudah. Yuk. Jalan. Lu mak ngene. Weh. Weh. Lah wong iki. Jalan sih gedhe matane. Tapi harus dimale, mak wis. Gampang mau beres, Bro. Beres, beres. Beres. Wes pokoke beres. Opo ae. Yuk. Wes pokoke beres. Are, are. Jepang ngono. Are, are. Yuk. Buah cikruk, buah cikruk engko diupload yang di balik layar. Kowe nang ngetopi pon. Kosong motongan barangmu nang ketoro. Aret. Aret. Tarororeng. Tororeng. Taret, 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 luar. Iki belanti iki, wah, belanti iki. Copet, belanti keleng. Copet, belanti. Cikru, cikru. Itu peron orang kok. Wah, iki anu iki. Maling-maling, culek, culek. Kira aja seki. Kakek penerus iki penerus kakek Sugiono Pak ning Jepang iki. Janggute kaya wedhus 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 bandot. Inilah seekor maling lagi manjat pohon jambu. Nih, berarti saka kono weh. Saka kono. Kowe bet.